Sengaran Wisnu kuwi dicopot wae aja nganti dadi dewa nek senengane mbebeda karo wong sing duwe kegayuhan becik jajal werko. Sarto palwon uting ranut resing karso terseng karso miwah dening kanyut Gusti sedap oh sedap tanggung ning armada teko tansah dadya oh
gumelaring Praja Ngamarta Yen Indra Prasta negari ngembanjang punjung pasir pawukir loh jinawi kemah ripah karto toto turaharjo sinten ingkang renggani Praja Ngamarta menika to warnane ingkang jejuluk Sanata Prabu Puntadewa ya Sang Darma Kusuma risalah jolong gamadaning dampar negari Ngamarta sinebo sangganing para kadang jangkep dadak sakoling mangke kawis tinggal rawipun atau agung ing Dorowati Sanata Prabu Sri Bathara Kresna riwesnya lenggah madaning Datuloyo sigra grawalaning galih nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa bayana parigawe apa Sanata ing Dorowati kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta sigra murwani pangandikan dados kemangrojining pangandika Sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan mas-mas murubing langit long-long ram yang ninggang driyo lerwang condro kata wangan
somo. Ing tias katuritan limut kapiataning ro ocit ra remendri yo ma nawo tako wong kakunging wang wiseso om Yuwang Agung mugi ngayomono marang Mrojeng Amarta sak isinipun Koko Prabu Sarawu Paduka kepareng ora yi para ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanipun ing ngraka Ndorowati wonten ing Mrojeng Amarta kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta kula pun dicundhaka panglingga murda amawakana kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula nok-nok sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing ngraka Ndorowati dinten samangke menika wonten ing Mrojeng Amarta Yayi Kresna kakangku dadan aku ngaturake basaku katuro Kresna kakangku kadangipun kakang Dimas Werkudara tak tampa ora liwat pangestu nempun kakang tampan ana ndak gegem dadi aki jimat ora liwat prayogakno nggon mlenggah Kresna kakangku Koko Prabu nadyan ingkang raying maduka ora pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kadangipun kakang Yai Janaka ndak tampa pangestu nempun kakang tampan ana Arjuna kula pun dinggo jimat paripih dayan ana ing ngasantosan Koko Prabu kepareng kula antara sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Nek kula sedewa ndak tampa, pangestunipun kakang Tampanana Yayi, nek kula sedewa, nok-non kula pun dinggo jimat, mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Saestu adamel gugup gagap guragapan raosing manahipun ingkang raying Amarta. Krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Adamel kejut raosing manahipun ingkang raying Amarta Koko Prabu menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumrap ing pura kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Amarta Koko Prabu sesembahan kula jagat kawasesaning ubatara wayatara jagat Yayi Estining wanah sawanipun kula ing Ndorowati kala wau namung tetinjo dhateng kararjaning kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ing Raka Ndorowati kula minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah migatosaken dhateng kawontranipun kadang-kadang kula Pandhawa ing Amarta namung imanipun sasampunipun ing Raka Ndorowati dumugi tapel wates negari Amarta saengga kula manjing wonten ing Kutagara ngumun raosing manahipun ing Raka Ndorowati krana saking menapa sarang kula tingali kedaton negari Amarta ingkang sakalangkung endah menika kala wau persasat kados koncatan yoni kados mboten wonten sunaripun negari Amarta mila ingkang saking menika gandheng sak mangke kepasang yogya katujuh ing nuswanipun ing Raka Ndorowati anyarengi mangsa pasewakan malah kula badhe nyuwun mriksa menapa to ingkang dados sababipun dening mekaten kawontenanipun Mrojeng Amarta Koko Yayi Prabu
Koko Rabu, mugian dados ning ngaweningan pepanggihanipun para Pandhawa wonten ing Datuloyo sak mangke sayekti namung badhe ngrembak babakan inggih menika pamunging para Pandhawa tanah sanes kejawi namung Kakang Semar Badranaya ingkang samutan sawetawis wekdal tigang candra dinten sak mangke menika mboten sowan wonten ing Raja Ngamarta. Koko Rabu, kuatos raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta menawi ngantos kogel kagelan penggalipun Kiai Semar Badranaya satemah sak mangke amisahaken diri dhateng kalian para Pandhawa lajeng kados pundi kawontenanipun Pandhawa Koko Rabu. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa kaprapan dening sang Nalendra Tama mangu nengi lerbu sing duka cita berbuti mantana raras berbuti mantana raras ong sak pandurat kendel madaning datul ing negari Ngamarta samya midhangetaken sabdanipun Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma tuh Nalindra ingkang wicaksana wasis dinamping Ngaraka Indrawati dadya kendel datan mubah datan musik nata ing Ngamarta sumawon nata ing Indrawati mlenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujarawen ganten wardu jarwange cok nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana mantan wong rakeh gajah medhot saka wandilan kejawi namung utusan saing karang kadempel atmajaning ki lurah Semar nggih ki lurah Bagong nyerpebe pindho soto metarangan kaya gurek kang samya tumingal mangro bareng para kawula kanca pihak ana dayo minggir jalo dalan ingsun ing
Joko Prabu wonten dawuh yayi mboten nginten horeking masewakan kula kinten menawi wonten nayaka minggahing nalindra ingkang sowan menika malam mboten pangling atmojo utawi ponokawan ing amarta atmajanipun Kyai Semar pun Bagong ingkang ngabiyantara Koko Prabu weladala jagad dewa Bathara yayi nadyanto kados menapa Bagong menika tasih ponokawanipun kadang kula para Pandhawa mila mbok menawi sowanipun ponokawan menika dipun utus dening Kakang Semar menapa saking pikajenganipun piyambak monggo kula aturi andangu yayi Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nistaken dawuh ponokawan Bagong padha kanthi rejo sak praptamu ponokawan tansah pinangan ing kawidadan nering sambikala kepareng kula sowan ngersanipun Sinun Prabu Puntadewa ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk ngersanipun Prabu Puntadewa. Iya Bagong dak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe kula cancang pucaking weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya ner cahya daging rakayuanan. Bagong gawe bombong dene jangkep kang dadi aturmu. Nggih nggih. Menawi saged niki kula mboten ajeng lucu. Ngono ta. Kula ajeng serius niki. Supados enggal cek-ceket. Mekaten sinipun. Bagong padha rarjo. Mengestripun Sinandrawati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya. Tak tampa pangestuku tampanana. Sangat anggen yen ndadosaken jimat paripe. Bagong padha rarjo. Mengestripun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Prayoga nunggun ngulungguh. Sampun mboten kirang prayogi. Bagong padha rarjo sak praptamu. Sampun mboten kirang prayogi. Kurang. Oh nggendeng. Kula pundi nggo jimat paripe. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Iya iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Anu ngaturaken sebab bekti kula kunjuk Ndara. Iya Bagong tak kompo pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Kepareng kula ngaturaken kok meh mubeng bae ta iki. Ngandel ora, wong kowe iki wis ora iso. Nek kon tenanan wis ora iso. Kowe iki tetep watakmu iki gecul kumarucul. Wong ping diwenehi pangestu karo Janaka kok mubeng wae. Heeh. Prayoga nunggun mulungguh. Nah niku. Niku sing kula antosi. Sampun mboten kirang prayogi niku pasangane niku nek pangestu niku kula pundi? Bagong prayogakno, Bagong prayogakno. Waduh. Iki apa iki? Sampun mboten kirang prayogi. Ponokawan wonten dawuh sinun. Apa sababe dene sira sowan sapa ingkang utus? Sarta karo sapa sowanmu ning negara Ngamarta. Namung piyambakan iki wong. Numpak pit. Niki rak lagi usum. Nggih, Bagong. Nggih. Mula kula nggih mboten kanton kula tetep yasa. Iya ya Bagong syukur. Nggih, saking kayu. Sing penting iso nglinding. Iya Bagong, iya. Nggih. Niku rantene saking nganu. Napa niku? Rotan. Iya Bagong, iya. Bagong, nun. Wis gek matura aja ngrembug sepeda. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bagong wis arep kepengin dadi wong sing tenanan kowe malah nglecek. Ratu kok ngrembug sepeda. Lah ya ora usah tok baleni kowe dadak nyebut kuwi apa? Sepeda ya apa tegese? Wis. Asepnya tidak ada. Ajur tenan iki wis. Rusak kahanan. Raton kok malah ngembuk sepeda. Mula kuwi ndang matura Bagong. Nggih. Sowan kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Ora saka karepmu dhewe. Mboten saking karep kula dhewe. Kula nek ana perlu karo sampeyan empat mata. Iya. Neng niki kula sowan teng Datuloyo mergo kula pancen diutus kali Bapak Semar.
bapakmu kena ngopo Bagong? Mboten kenging napa-napa. Neng utusan kalih kula, tegese bapakmu utusan ana wigati apa? Ah niku menawi ngaten. Bapak niku pun pinten-pinten dinten niku kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Kaya wong lara ning ora lara. Sareng kula tabok bapak niku tumuli kersa ngendika kalih muntah-muntah. Nggonmu nabok gancengel. Tiyek ngoten. Bapak terus ngendika, aku iki jane pengen bangun kayangan. Kula ya kaget, Pak kok arep bangun kayangan iki sebabe apa? Bapak iki wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat, wong istilahnya wong kere kok arep bangun kayangan iki ngomong ngrepotke anak. Engko anak tok kon nyumbang apa-apa. Kahanane wis angel lho, Pak. Aku wis 3 sasi mandek ora nyambut gawe. Nek sampean macem-macem arep bangun kayangan ngebot-boti uripe anak, iso ana perang antaraning wong tua karo anak. Kula ngateni bapak terus jelaske, aja salah tampa. Aku arep bangun kayangan iki ora aku bangun papan sing magrong-magronge mbane kaya kayangan babar pisan ora. Ning aku ora arep bangun kayangan sing wujud papan sing magrong-magrong kuwi ora, ning aku arep bangun kayangan, kayangan iki ateges uripe kawula sak negara Ngamarta. Uripe kawula iki supaya kepenak, tentrem, ayem, ora kekurangan sandang pangan, aku sing tak gayuh. Embane men uripe kaya dene mapan ana ing kayangan. Aku ora ndip niat babar sari, babar pisan. Babar pisan. Gak mriko. Hus. Ora duwe niat babar pisan. Bakal bangun papan sing megah kuwi ora, ning bangun morale karo kawula mengkono. Nggih. Mula bapakmu 3 sasi ora sowan ning Ngamarta. Pancen wis diniati supaya Pandhawa niku goreh penggalihe terus rawuh teng Arang Kadempel nangleti karo bapak. Aning jebulane yo. Bapakne anu para Pandhawa mboten rawuh-rawuh terus kula sing kan diutus pas sowan teng negara Ngamarta. Terus wigatine apa? Apa pancen njaluk probeya? Mboten. Apa pancen njaluk ya kuwi pitulungan para wadya bala supaya mbangun kayangan? Mboten. Kula matur mboten papan sing magrong-magrong mboten. Mboten papan sing apik mboten. Neng ngendikane bapak, apa sing tak lakon iki bakal lakon nek Pandhawa maringi ngampil ya kuwi. Apa Bagong? Sik to. Pusaka. Pusaka negara Ngamarta ingkang aran ya kuwi siji tumbak. Wah, Jan. Tumbak apa? Aja saka tumbak. Liyane kuwi. Pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Satu. Ana pira sing bakal disilih? Pirang-pirang. Siji kula aturke Pustaka Jamus Kalimasada angka 2 payung moto. Payung moto piye? Payung tunggul naga. Nah. Payung tunggul naga angka 3 tumbak kor tempe koro piye? Tumbak koro welang. Ha, tumbak koro welang. 3 menika kedah kula suwun ngampil kula suwanaken wonten ing sanesipun bapak. Nek sinuwun Prabu Punta Dewa maringaken matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ananging menawi mboten sebabe napa, perkarane napa, dasare napa, kula aturi paring pangandikan sing cetha lan gumathok lan ketemu nalar. Nek sebab lan musababe wing digawe-gawe, niki kula wis dipasrahi purba lan wasesa. Ngamarta najan kula suwita teng negara Ngamarta, nek pusakane ra entuk disuwun ngambil dening bapak, rawe-rawe rantas malang-malang putung, ajeng kula rebut srana pripun mawon carane. Kagat risang kapirangu rinanggul kinembet kembet
dosa ngreknaning bawana. Ing Om Jagat Dewa Batara. Yai, kula nuwun sewu. Kula ingkang badhe maringi wangsulan kan pun Bagong. Koko Prabu kula sumanggaken namung Bagong menika ponakawan panjenengan. Iye, kula tasih enget. Bagong. Ponakan Bagong. Sinuwun Darawati. Iya. Kok jumeneng wonten ngajengan kula? Aku ingkang bakal menehi wangsulan kelawan kowe. Babakan perkara pusaka telu sing arep tak suwun ngambil. Ya kuwi jimat lima sada, tumbak korowelang lan payung tunggul naga. Kose to, aku tak takon karo kowe. Ngertia sejatine jroning pasewakan negara Kamarta iki mau Yai Prabu Darmakusuma sak kadang kadean kuwi ngrembug perkara bapakmu ngono ora sowan telung candra suwene. Ninggal kalawan kewajiban kaprajan. Dadi penggalianing para Pandhawa nanging durung nganti dirembuk kanthi apik lan becik dumadakan kowe sowan. Kowe sowan ngeseling para Pandhawa kowe ngandhakin bapakmu kepengin bangun kayangan mbutuhake pusaka telu negara Ngamarta. Kose aku tak takon. Saya aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku. Nggih. Bapakmu ki derajate apa? Kere. Bapakmu ki derajate apa? Ming abdi, ming ponokawan, ming kawula cilik, rakyat melata. Jelata. Jelata. Lebon lemo tetak akep. Mabur ini yang cangkem. Nabrai apa-apa. Usura perkara nabrai apa-apa. Nggak terus. Lah saiki nek kowe ngerti bapakmu ki wong derajate ngaceplek, mung ponakawan, mung batur saumamane mung kawula cilik. Lah kok dadi bapakmu wani utusan lawan kowe nyuwun ngambil pusaka telu negara Ngamarta kuwi kowe sik to anggape bapakmu kuwi sapa? Apa pancen bapakmu kuwi leluring para Pandhawa apa derajate bapakmu kuwi ngungkuli para Pandhawa? Pandhawa kuwi ingkang kagungan pusaka telu. Pandhawa sing duwe tumbak Korowelang payung tunggul naga pusaka jamus kelima sada. Pandhawa kuwi pepundhane bapakmu, Pandhawa kuwi sesembahane bapakmu, Pandhawa kuwi sing menehi urip karo bapakmu. Lah kok dadi bapakmu cumalen nyolan-nyolan-nyolancang ucape. Wani nyuwun ngambil pusaka telu. Wis mingerke berarti wong tuamu napa piye? Wis ora eling derajate Semar. Wis ora kelingan Semar kuwi derajate mung wong cilik. Lah kok dadi wani nyuwun ngambil pusaka? Tegese panguasane Semar ki apa ngungkuli para Pandhawa napa piye, Bagong? Sabar, sabar. Wong sabar kekasihing Gusti. Nek nganti swara iki ora tak wangsuli, kesabaranku tak angkat, tak ambet. Nganti menutup peredaran darahku. Aku iso setruk dadaan. Aku dadi kaya ngono omonganmu, Kres. Kok dadi kaya ngono omonganmu? Aku wis ngerti, aku wis rasa tak tudunung-dunungke, rasa tak tuding-tuding. Nek bapakku ki wong kere, bapakku ki wong ceplek, bapakku ki wong melarat, bapakku ki ponakawan. Rasa tak omongi. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Nek lha kok dadak tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh ra jamak kaya ngene kawula nayaka padha sebo kok kowe mentolo ngucap bapakmu ki wong kene bapakmu ki wong ora duwe mung gedhi bal 17 apa wis mingerke blate bapakmu kok kowe kok nganti ngeri-ngerike blate bapakku ki nuwun sewu kowe ki saiki aku tak takon karo kowe kowe sapa e lho aku Ratu Ndarawati. Aku Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Aku ngerti. Sing lenggah ning awakmu aku ngerti. Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu. Wisnu ya apa? Wis le anu. Stop. Wisnu iki dewa. Ning kowe kudune paham, kudune kowe ngerti alur silsilahe bapak. Bapak iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Kowe nek nyeluk bapak iki Pakde. Mergo kowe iki anake Bathara Guru. Bathara Guru iki adine bapak. Aku dadi kowe wani nyamah asmane babeku.
wani nama asmane May Blocker. Wong ngarani ora iso kok. Lah kae karepe piye, Yayi? Kae karepe Fadel. Hah? Oh, wani ngeceh My Blocker ku. Kowe wani karo bapakku apa ya? Wani karo wong tuaku. Nek pancen jroning pasewakan iki sing ribet-ribeti sediane Semar, sing nutup-nutupi karepe Bagong nyuwun ngambil pusaka. Ora masalah, Eko, Eko. Ora masalah. Ora masalah. Ning ditenono, omonganmu ya tak rekam. Omonganmu ki tak rekam. Hmm? Ora percaya wa, mangsane aku ora gablek HP. Aku mlebu kedaton ki HP wis tak rekod. Sak omong-omongane wong-wong ki wis ngono kan iki teleng ngarepe bapak. Klik. Bapak tak kupinge tak leboni watu. Apa to kae sing dileboni kae, Pak? Handpret. Hah? Engko bapak krungu kabeh omonganmu nek ati bapak ora muring karo kowe aja dundang Bagong legane ngene kok. Wis dalan. Tresno kakangku. Bareng tak pitung-pitung tembungmu mau rada teksura karo Bagong, mulo ora aneh yen Bagong nesu. Yen nganti Bagong iki mengko wadul karo bapakne, wah kriwian dadi gerojokan keguyon dadi tangisan. Kurdus rumah panggah wakut gati nyoma wukat iro wang-wang om Nyai Werkudara berharap kakangku wi Arjuna ulunan maring adaw miturut penemuning siro Yayi kepiye Bagong winadyang wong srogal srogol wong sembrono ning duwe pambegan jujur. Bagong ya arep mung pono kawan. Gaweane itu mindake sok kewanen karo bendoro ning aku ngerti watahe Bagong iki wong jujur dhewe yen dikongkon ora bakal nambahi, ora bakal ngurangi. Takira panjen Semar mbutuhake pusaka telu pusakaning para Pandhawa. Turto malih koko warabu lo nyuwun mahapunten gegayuhanipun kakang Semar menika luhur sanget. Nedya damel kayangan wonten ing negari Ngamarta ambangun moralipun para kawula. Oh warabu, kula kok rumaja ngelen kakang mas kekalih. Iye koko warabu kula rumaja ngelen kakang mas kekalih. Yen to pancen kaya mengkono Yayi. Aku njaluk lawan Dimas Werkudara pisan kang padha bondo yudo pun kakang lawan Yayi Arjuna. Nedya liwat alun-alun pepungkuran suwan marang karang kadempel sinambi amundi pusaka katelune Koko Prabu monggo kula dherekaken wah njaluk pawen. Oh,
jan nglarake ati omongane Prabu Bathara Kresna. Uneke bapakku wong kere gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Aku upama ora isin ana nangis ning ngarepe Kresna kok tekan semono. Nalendra Titis Bathara Wisnu omongane kok kaya kernet. Waton ison jeplak wae. Cece-cece wong kere gedhi ora mingerke blak wajan lara tenan asih. Arep wani kok aku ra wani. Iki mesorong dilangi tenan to tekeke iki. Suwane Ngamarta ana tekek, suwane Mandura ana tekek. Edan nang kok rumah sawu kok nglembras anggon-anggon. Elok tenan iki, ana kepiye meneh? Oke, wis tak niati ben geger ya geger. Bapak nek tak lapori Pak, kowe dunake ngene-ngene karo Prabu Kresna. Wah, blegeduk. Sak dulito, lit lit lit. Kaya ngopo Ndara Kresna wis kriwikan dadi grojokan tenan. Mandek dhisik ketok sampean ketok sampean wedi kula mlayu muni tak landake bapak ketara sampean nututi kali kula sampean meng ajeng glembok karo aku supaya aku ora bali to ha ngerti aku Bagong sing sopan tangane nggawa gendul nggawa tukang pukul aku ngerti Ndara Sencaki tukang pukul sampean ora masalah padake aku wedi wae. Mula ta mula sinuwun sing jeneng piyai niku nek ngendika sing apik, nek ngendika kuwi aja sok natoni karo sing mangendikani. Tur sampeyan kudune nyawang. Sing tak jak omong ki sapa? Ngono lho. Kula karo sampeyan ki tepung wis 45 taun lho. Wis suwe lho tepung. Ngibarate saka kuncung nganti gondrong. Iwet jabang nanti Malang Celapang sampean niku srawung kalih kula. Lah kok sampean kok mentol aku nekke kula. Monggo sing tang sing mangunekke dudu kula, sing mangunekke bapak. Bapak karo sampean srawunge luwe suwe. Luwe iso sampean durung dadi Kresna isih wujud Bathara Wisnu niku wis dimong karo bapak. Lah kok mentol kaya ngono omonganmu? Nglarake ati lho. Mungkin urip nang alam padang niku patokane nek ora seneng dijiwit, aja njiwit, nek ora seneng ditabok, aja nabok, nek ora seneng dilarani, aja sok nglarani. Niku patokan dinggo wae uripe tentrem. Sampeyan kok kaya ngono, dintelke, setyake, dinunun wirang tumandang. Anggere muni wis setyake capeng, mlintir brengos, anggape ora ana sing iso menyentuh nata Ndarawati. Giri Lusi jalmotan kena kinira. Ngono. Aku wis sing rumah randir derajat pangkat. Kula niku nek omongan wae mesti kula tata kok aja nganti nglarani atine wong kok. Sampeyan Nalendra kok nek ngendika nglarani atine wong. Bagong. Bisa dikandani apa ora? Iki kok Prabu Ndarawati sesembahanku. Yen kowe ora duwe tata krama, kowe neranyak, kowe bakal tak jembalani. Ngono kae ngendelke kekasarane jukan. Ambane. Monggo nek arep tak tucuki monggo. Ngono. Arep tak antemi monggo. Mergo aku ora ndek tata krama karo ratu gustimu, kowe arep nuthuki aku monggo. Ning nuwun sewu, masyarakat sing padha mresani jumlahe 8300. Streaming sing padha streaming iki padha preso, ngerti ndi sing bener ndi sing luput. Dadi nek aku njotosi karo aku, bakal disengiti wong sak donya. Tenan kuwi. Setyaki mung waton ngestokke dawuh, ning ora gagas ratu Gusti iki bener apa luput. Ayo ora dawang apa kowe? Kalah kowe nek ngomongan karo aku. Aja kok Kresna dukuh kowe gila.
Una-una iki legane aku sapenake dhewe ora. Wis, Bagong, cukup. Cukup. Cukup apa sesak kok cukup. Engko disekengke. Anggepe apa? Anggepe rumangsane. Saiki kowe bali ora? Kowe bali apa ora? Yen kowe bali kepenak awakmu yen ora bali ya wis nuwun sewu yen kepeksa aku mentolo karo kowe. Ngandel ora. Kata-katamu mung kaya ngono kuwi. Wong kepengkok ora iso wangsulan ki terus gunake cara-cara sing kasar dumen duwe wewenang dienggo sewenang-wenang. Dumen duwe panguwasa kinarya gada terus nggo ngidak-idak karo masyarakat sing cilik kaya ngene kuwi. Hah? Kowe bali wae bacot. Jelas bali. Nek Bali Bali yo. Nek Bali Bali yo. Kula ora arep wani karo sampean. Kula pancen napa jenenge? Presentasinya berat kepulang. Tegese kula kudu bali. Merga ana omongan sing ajeng kula omongke teng bapak. Kok pecah siramu. Setyaki. Biasane sing tok jujuki anakmu sing sok tresnani. Kakang Garut Koco. Aku iki yen ora kowe ora rampung. Sebabe Ngamarta Kerawan Kresna. Mbarep kakangku harap wadul yen to Semar ora sowan telung sasi. Lah iya aku ya mikir nek kakene Semar kok ora sowan ki sebabe apa? Bagong sowan. Loh. Si Petuk sowan. Yo. Wih hatine Semar arep bangun kayangan. Jileh pusaka Ngamarta telu. Ya kuwi itu Mbak Korowelang Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Klima Soto, ning Kresna kakangku mangsuli malah ngelek-elek karo Semar. Bagong nesu. Apa omongane Kresna arep diwadulke karo Semar? Kresna nututi Bagong. Dosena, piye? Kowe ngerti adat saben Kresna iki nggawa sapa? Gawa tukang cuci. Dasmu. Anu gawa Setyaki, ngono kok rasa kesusu-susu toh santai. Setyaki mereka nganti ngewangi Kresna, tak pasrahi karo kue. Lah bapak ngopo? Wah, aku rapenak. Gua dikira aku mbilani Bagong. Aku ngendrengke Kresna, mulai wangono. Koyen pancen Kresna melu-melu, kue kandak no aku. Siap, ngestoke dawu. Wah, ora rampung, gecek dasmu. Yo pak, ngestoke dawu. Mangos wakang layon, dan nyilang ang memanisnya manis madu. Aku igumun karo kowe lho, Gong. Tangi. Alah, alah, lelakon apa iki, Pak? Tangi. Tangi. Ya doleh sih. Kok tak idak ndasmu kowe? Aku naik karo piyai siji iki kompak e. Ya gawe grup dagelan. Moh. Ndaming tok badi wae ora. Ngopo kok ngerti-ngerti ketemu aku ngelikar? Kaco. Kacone. Doya. Sapa iki? Sopo? Adine Kresna iki sapa? Bibi Wara Sembadra. Wuh. Udah. Udah anak doya aku cetok gelem. Lah dine si Wondorowati iki. Adi ngene lho, adi pepekan ya pokoke diwengku utawa direngku. Senopati Ndorowati. Oh, Mak Cilik Setyaki. Udu si Mak. Mak Cilik Setyaki.
Mak, paman. Ora, aku nek nyebut Mak Jelis Tiaki. Oh, terus? Loh, sing terus ki aku terus ora iso dadi perang. Dadekke wae engko golek masalah. Engko nek Ndara Setyaki ya wis biar kula mboten sios ngelabrak Bagong, langsung tok gajul wetenge. Diek ngono kudu dadi, ngono kok ora gelut. Moh aku ra wani nek kon marahi ngono kuwi. Wis gawe lungguh kene engko tak ewangi. Siap. Ani ngono, Bro. Banter banget le mlayu bleduke kaya ngono ae. Ya wis mundur kene engko tak kandharane, nek tak rembuke apik-apik, ngono nek kira gelem apik-apik, syukur nek ora ya tak tandangane. Heeh. Sampeyan sing dawuh sapa? Bapak. Lho. Ndara Werku jare mbelane iku lho. Nyatane aku didhawuhi karo bapak. Wah, nek ngono apa kekarepane Bapak Semar mesti arep kasembadan. Ketara Ndara Werku Ndara. Napa piye? Kowe mangke kale kula amarga nek mboten ngonten niku mung janjane gamelane wis muni. Oh iya. Cile, inggih. Anggiranto Seno. Kok jumeneng wonten mriki? Ora majri kok mlayu-mlayu ngopo? Ngoyak tiyang. Sing doyak. Tiyang ing wonten wingking panjenengan. Lho, Bagong kok? Inggih. Sebabe? Bagong wantun kalian Sinuwun Durawati. Mergane Bagong wani rak mesti ana sebabe. Mergo aku ngerti watake Bagong ki ora bakal wani karo sapa wae nek ora diwarai, nek dicocok atine dheweke ora nyawang ratu, ora nyawang satriya, ora nyawang pendhita, ora nyawang sapa wae, wani. Wani to, Go? Wani ta kendel. Turah kendel. Ora turah ming dhuwit. Kurang terus. Wis tak takoni iki le wangsulan pisan wae ora usah keterus-terus. Oh nggih. Nek sing jeneng gamelan wis muni iki le omong leren. Kemempengan ya kanangan. Nek masih arep ngantemi Bagong, luar ngajar Bagong, aku sing rainto. Angger mboten pareng. Rainto, tantri manipun angger, aku ngewangi Bagong. Lain ngaten penjenengan badhe wantun kalian kulo. Nuwun sewu, ora wani karo Mak Cilik. Ning wani karo sipati Mak Cilik, sing agahan ngewangi karo wong, sing urung tok pitung bener lan lupute. Urung karuan, si Wondoro Wati kan adan titi sing diwo, ning tumindake sarwa bener durung karuan. Kae isih kesipatan watak titah, tegese watak menungso lumrah. Sing kedunungan ino lali salah apes lan mati. Dadi ora sak teruse si Wondorowati iki dadi wong bener. Mesthi ya kedunungan luput. Nek dununge luput mongko tok ewangi kowe ya melu luput. Gandeng iki mau tak pitung kowe luput Bagong bener, nek kowe arep ngantem karo Bagong, saiki perkarane ora karo Bagong ning perkarane karo Wontosena. Yo. Isan gawe sekali-sekali aku tak nyoba kekuatane Senopati Ndarawati iki piye. Ayo. Kepiye kok meng omah temet kowe? Kok meng ngono ngapa? Piye Ndara Setyaki? Ampun meng meneng mawon kaya ngene iki. Niki lho jago kula wis kaya ngaten iki. Yo nek pancen nyoba. Mengko iso dititik kok Mak Cilik. Aku ngerti Mak Cilik iki piyai digdaya. Aku yo nuwun sewu. Sak iso-iso ngimbangi kekuatane Mak Cilik. Ning ana tetembungan ala ora tumomo ning becik. Saampuh-ampuhe wong ku nek mbelani watak ala utawa mbelani watak sing salah mesti kalah. Wis to yakin? Urusan dadak mbok pitung. Nek sampean kalah karo aku sampean aja isin, sampean aja wirang. Mergo sampean mbelani watak sing kleru. Hei, sayo. Diwiti saiki apa kapan aku manut rupak mani jembar wani. Aja meneng wae Mak Cilik. Wah, cah bagus. Matur nuwun, Pak. Arep ngopo? Arep melu-melu e.
Wah, melu-melu apa? Iya anakku nggih jan gleleng tenan kata-katane jan remasuk. Yo. Ulang aku. Ulang aku lulus SD. SD online. Online yo men. Ora tau sinau, ora tau ujian, ngerti-ngerti lulus. Rewet. Bagong dalam Balio ning Karang Kadempel. Barep kakangku wis budal ning Karang Kadempel sinambi nggawa pusaka telu. Estu nawa. Yo. Wah, matur sembah nuwun dalu. Keske-ke nawa pikajianipun Bapak sampun kasembadan. Yo. Nyuwun pamit nggih. Yo, sing ati-ati. Ono sino. Iye, Pak, Bagong ditutke. Ndak ono apa-apa. Aduh, iso dikai security. Yo, jangan ngene. Remen kula. Yo. Wis ndang Balio. Yo gong yo bareng karo aku. Yo, jajan lho. Yo. Wah, jan kowe iki mesti ngono kuwi kok. Iki dina iki sing rumangan apa? Oke, soto, sate, gule, tongseng. Ora, wetengmu amot po. Amot iki engko tak tarik melar kok wetengku. Rasa engko ngger iringan tak ngek-ngek ngono segone ngiwo kabeh. Ku ngisi sing tengen tak tarik ngek-ngek ngono. Segone mlebu nengen kabeh, ha tengah rung isi, tongseng, jus-jus. Terus tarik medun. Aja ndak kembar. Oh iya. Pambo, aja kene to. Ya seneng aku ya mergo kowe iki wis tuwa nek tak keplak ndak aku kewalat. Yo Gong yo. Yo, nyon mamen ndara weruh ndara. Sing hati-hati, aku nututi. Nggih. Bedani perkawis. Kowe kok lungguh dhuwur iki kok? Aku iki ratu gustimu. Aku kadangmu Nalindandrawati. Nggih. Kula ngertos. Nang sak kedagangan menika kula nyuwun mapunten. Paribakso kula mboten saged nyembah lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho, kosek-kosek. Perkarane apa? Koko Prabu damel perkawis kalian Kakang Semar. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika pitanganipun sareng kula pitang-pitang kula gelar kula gulung. Kakang Semar leres panjenengan ingkang lepat. Loh, salahku apa? Pusaka tiga menika mboten kagunganipun Koko Prabu. Ning menapa paduka ingkang gondeli pusaka tiga ngantos panjenengan ngumanuman asmanipun Kyai Semar. Kula mboten cocok menawi panjenengan nggadahi sloga ingkang kados mekaten, nggadahi tumindake kados mekaten. Mila dalah. Lah kok dadi kowe malah ngunek-uneke aku? Koko Prabu, menawi badhe nerasaken lampah kula semanggaken kula wangsul wonten garba ruci. Saya gempung penggaling Nata Ndrawati lawan kula Semar Badranaya. Mulat kawontenaning kados mekaten nalika semanten peteng dedhet penggaling Nata Ndrawati pantok puntoning tekad sigra matek aji pameling cumlorot Sang Pandya Betari Durga. Sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewe kramanira kang kumitraning asta ngok kang mitraning asta aneng asta
Tobat. Iki ora mangling Kresna, inggih. Pukulun. Lah kok tadi kadi ngaren kowe malah matekaji pameling ngrawuhake kelawan ulun nggih ana apa? Namung paduka ingkang saged mbiyantu dateng pikajenganipun ingkang wayah ing Ndorowati. Ngengeti Kyai Semar Badrana anggenipun badhe mbangun kayangan tanwandi namung badhe ngembali dateng pangwasipun para Jawata. Mila niat kula nedya njugaraken Kakang Semar anggenipun ambangun kayangan. Kula nyuwun sabiyantinipun Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga supados samangke damel srana jugaripun Kakang Semar ambangun kayangan Kanjeng Ibu. Titik prani mangan anahanong parijata. Mbak lume mbak lamun mambeng lero mbak ing segoro hangro. Oh, sode selikor dino batu-batu. Yoto yon mancen kaya mengkono aja kuatir. Mengko wadya balaku tak sebare ana ing Karang Kadempel. Supaya nyusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya Kakang Semar ora kelakon nggone mbangun kayangan. Matur sembah sewunun tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi nggonmu bakal jugarake Kakang Semar nggone mbangun kayangan aja wujud nata Ndorowati nanging tak dandani Kresna tak dandani. Kaya mengkono raba kalau nengke ngerti entah kowe bakal barang amu neng Karang Kadempel. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan monggo pandhu berdari pun gelak lambai pun. Kabeh para wadya bala berkasan jim setan mriprayangan ililu panaspati klengklek balung atandak gendruwo wewe glidrah. Aja nengke keri budal marang Karang Kadempel disusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel dimen padha gegeran dimen padha nungsang puyang. Ora tu minta apik satemah gagar wigar nggone Kakang Semar duwe gawe bakal bangun kayangan. No nistaken dawuh pandya brengeng nistaken dawuh. Thank you.
Nyuwun lagu Kubuk Aswara, Mbak. Ya. Nggih. Ibawani. Ibawani komplit nggih. Komplit, ha. Langsung nggih. Kok langsung piye? Nganggo bawa kok langsung. Maksudnya sak niki. Lah iya. Mbok sabar to, Pak. Piye? Sabar. Wah ora iso aku nek kaya ngene iki. Ya. Waduh, iki engko mblandang iki kepaksa rada mblandang, ya ora apa-apa. Iki gandeng sing nanggap saka Den Haag adoh iki diblandang-blandangke 2 jam ra apa-apa reng. Saduk apa? Blandang kok 2 jam. Paling ya 10 menit mang menit. Ya, ya. Nyingkar nyingku. Lincep, lingser, lingsem, lingsem, lincep, lincep. Lingsem yen ke mutan lelampahan kangka. Tresno tulus natyan nengku bukas moro. Piyai Indonesia sing neng dinakone persatuane yo kuat lho, kerukunane yo apik, mula ora aneh mengiki mesti podo merisani bebarengan. Sing piyai Indonesia lenggane neng dinakone ya terus ayo. Mangga ya. Ya. Yen liwat aku kelingan kubuat kae biyen tak leren neng sanggah keblak tulisan warno aku semangat ya diseneni wong ngelentrek ya diseneni sak madya kiwa tengen ki tangga ngomong wo so antre ra jamak-jamak ora weh
Kowe iki ngapa e? Aku udah nutuk e. Lho, masalahe apa? Pengen nutuk. Yo, tak hebat. Ayo, Ik, yo, semangat, Ik. Yo. Yo. Sedotan sinden iki nek nuwun sewu awak-awakane dhuwur nek joget ya ketok le lengkuk-lengkuk. Ayo. Ayo Mbak Agnesia Nandasari. Yo, ayo genti iki yo. Iki mau apa tembangane Mbak Agnesia Nandasari mau? Oh. Padung, podang. Podang kuning utawa kidul Gunung Tiwul. Ora, ora. Sing wis wingi ora usah diomongke meneh. Ora ana Tiwul Gunung Kidul. Krawu diwul ndase kuwi. Edian ra. Wah iki nek ora tetek diagelar mlebu Slimen ngrekoso lho. Dadi gareng, dadi petruk, dadi bagong kuwi wah nek ora serep sirahe tak tok tak tok. Heeh. Ya Nes? Nggih. Oh. Cak sigrak iki ngene iki. Ya Nes yo, nggih. Oh. Langsung, Pak. Langsung. Oke. Okay. Yes. Rasa dadak werna-werna. Wis ge ayo. Apa jare rumangsane padake? Padake. Padake ra iso langsung, po? Iso. Yo. Podang kuning. Heeh. Iso. Tak sawang mencok
Jenengi gud anu apa gojek joget alon-alon sing dijenengi joget energi ki ngene iki to iya ora salah ati nenen tronon cleng tung jlek teklek teklek yo kang yo kowe gawe dikongkon matur apa anane ah yo aku seneng ngenteni kowe iya yo jane yaning taloko kati langit mambang pantep pasuran utama neko lintang tulyo kusumo yono sumawur Oh,
Mari koden merayet noho semuriris. Semuriris eko balik. Matur nuwun Ndara. Dene Ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh enten Karang Kadempel. Malah sinuwun ngamarta pun maringaken pusaka tetiga. Pustaka Jamus Klima Sada tumbak Kara Welang payung tunggul naga. Pancen iki dadi syarat supaya sampeyan iku rawuh enten padusunan, rawuh enten Karang Pradesan, nyaketi dhateng para kawula supados ngertos dhateng gesangipun para kawula sampeyan. Nek kawula niku mang caketi raos pangraosipun mang cedhaki atine. Niku padha karo wis digatekke bombonging kawula tanpa pepindhan ing mekaten, kawula tansah mbangun miturut dhateng dawuhipun Nalindra. Sinuwun punto lan sak kadang kadean ing mekaten damel praja menika ayem ayom ayem tentrem embanipun para kawula gesang wonten ing kayiwangan kaya sing kula jangka niki Ndara. Bumi kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung dereng ngantos paripurna sami balacana. Katrenjo sowaning Bambang Antasena karya Cinghak kang samya mulak. Semare koten prayeta semuriris. Laruto saking kutho sang guru kula yen tandulusa sang guru kula yen tandulusa Ndara Antasena kek suwene aku jaga ning tapel wates Karang Kadempel dumadan tanpa kanyono-nyono ana yaksa ingkang ngamuk nguwuh-uwuh nantang karo kakekne Semar lan ora nyarujuki kangene Semar nggone mbangun kayangan. Sampean mang do meneng mawon kula dhewe sing methukke to. Prayetno semuriris eko balik titiyoni gondoyoni iki sing jeneng Semar. Pancen iya kowe sapa? Aku Jajal Werko. Alawi gatine pancen diutus dening dewa. Dewa sapa sing utus? Dewa sing mapan ana ing kayangan mesti eneng jenenge eneng wewisike. Aku kandhanana nek pancen dewa cetha wisike sapa tak jujuke kayangane. Sebabe apa kok dadak ngutus karo kowe ngogreh-ogreh nggonku duwe gawe mbangun kayangan Jajal Werko. Kowe aja ngapusi karo aku. Nek sing tok apusi Semar tak kira ngandel wae. Nek Semar kuwi wong sing angel diapusi. Dewa iki ora bakal misik karo titahe ora bakal utusan karo wujuding gandarwa supaya ngogreh-ogreh wong sing duwe pakarti becik, wong sing duwe gegayuhan sing apik. Monggo Semar gegayuhane ora ngesuk-suk karo uripe sak pepadane.
Gegayuanku ora gawe kapitunan ning sak pepadane ning malah gawe becik kalawan sak pepadaku sing urip ana ing negara Ngamarta. Lah yen dewa sing kongkonan karo kowe iki arep ngogrogreh sing dadi kekarepaning Semar. Ah, mengko aku sing arep matur karo Sang Hyang Bathara Wenang supaya dewa sing aran Wisnu kuwi dicopot wae aja nganti dadi dewa nek senengane mbebeda karo wong sing duwe kegayuhan becik jajal werko. Wah. Lah kok jebul? Kakang Semar ora iso dihapusi. Janjane kula niku iso dihapusi gampang. Wong sing kerep ngapusi kula niku malah ming Bagong. Nek wong liya ngapusi kula niku kangelan, kangelan ngoten. Iya. Aku nyuwun pangapura, Kakang. Sampun mboten apa-apa. Sampeyan niku arep ketitisan dewa ning nuwun sewu blegeri sing wujud menungsa. Mula kedunungan raos drengki srei dahwen panasten patiupen. Semar duwe niat bangun kayangan jroning ati sampeyan ketabetan rasa meri kalih kula. Tumunten sampeyan gawe perkara karo Bagong. Benjang malih niku nuwun sewu nggih den kula niku ora arep ngesuk-esuk kali kelungguhan sampeyan mboten. Kula ora arep ngesur kelungguhan sampeyan. Mboten ora napa menika kula ajeng ngendi dhateng derajating nata Ndarawati minangka pujangganing para Pandhawa mboten. Kula ming nindakake kewajiban minangka dadi pamong, kula ming nindakake kewajiban minangka dadi abdi sing kudu nyengkuyung karo bendara kula. Lah nek Ngamarta ketok ora tentrem kula duwe kewajiban tentremke. Mergo kula niku abdining para Pandhawa. Ning kula mboten gadahi niat ajeng netepi tetembungan golek pendhok supaya ketok. Mboten. Kula ming abdi ya tetep abdi. Iya, Kakang Semar aku ngerti tulusing atimu. Nggih sampun mboten apa-apa. Dilebur. Rasa sing mboten seneng dilebur. Rasa sing meri dilebur, rasa sing panas baran dibuang sing adoh. Sakniki ayem tentrem. Manunggal kali ndara-ndara kula Pandhawa adi-adi sampeyan. Batu. Kakang Semar, kowe ngerti glibeting nata Ndarawati? Sinuwun Kresna njaluk bantuamu iki nalika peteng atine nalika wis buntu penggalihe. Nang atine wis tak gawe padhang, sing buntu wis tak gawe dalan. Wekasan wis lega, penggalihe wis ndodo keluputan. Kowe arep ngopo? Arider. Batu-batu mboten, ora bali. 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 Kena ora bali iki ndak mblandang. Nyuwun pamit wis kana bali. Disambung sesuk bengi sik enek Slimen Durga. Ngestaken dawuh, Semar yen ngoyong ayu padha diwiwiti nggone mbangun kayangan langkung prayogi. Aku lan Pandhawa padha sarujuk. Lah ya ngono to werku, Dara. Nggih. Panjeneng yo. Semono Janaka rak ya sarujuk kula nok mur. Apa kula nok mur nok non.
ulon-ulon mekaten koko Prabu Punto Dewa. Jelampur. Wonten jam. Lintang kakangku. Lintang dasmu kok lintang kakangku. Anak-anak ini dokon gawe. Mangkel kok lido sregep. Sinuwun mboten sandangu Kang Rayi. Pokoknya monggo mugi-mugi rahayu, rahayune sekolah.